Apa iki? Dewa jenggote dawa banget kowe. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri. Dipati. Yama Dipati. Ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Oh, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namanya jabut untu kulino. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku panggal kayani mati ya. Ayo, waduh, Bagong, hebat. Modal ora kowe. Walah wis konangan. Ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ha iya. Mula merucut. Halo kae. Bathara Brahma kok. Bathara Brahma. Wah, nak nyiling go nyumet rokok. Kok Bathara Brahma nyiling nyumet rokok ora? Dewaning geni to. Iya. Bagong, Nun. kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ora wedi sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo kamu. Terus siap, Terus. Terus anu apa jenenge apa jenenge? Anu apa jenenge? Kuwi lho sing digo nyemprot lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku, Terus. Disio-sio tenan ngene. Ngene rambut tuh digedhek cengele, Terus. Ayo ngono mati dening aku kowe Ponopahan Bagong. Niwangsuk mana? Mangadili nuwe. Ana sasmintaning sun. Iki kok kaya ning Tembalang ta rasane aku ling omah. Teng Klonthong. Bapak, Piye Dole? sampeyan lenggah ngandhap. Aku merajake karo sing kagungan dalem. Gandeng kowe iki sing ndhe omah. Nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur, aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono iki Togong sia-sia. Lenggang inggil, Pak, lenggang inggil. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake Dole. Sampun, Bapak, sampun. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng Seta rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku le, cah bagus. Pangestune wong tuwa tampanana. kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Mas Petruk wilujeng slamet, Gong. Pangestuku tampanana ya le. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Dayana ing kasantosan ampawa ana kasantosane lair batos kula.
Iya. Sampun ngantos kejoting penggalih margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah neng uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa, monggo bareng tak cocoke karo Gareng ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Iki jane arep ana apa, Tole? Sepisan ngrembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Lah kuwi wigati, kuwi penting. Merga niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi dienggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ha ta, Tru? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karepku iki padha karo nggonamu. Kabeh iki bakal padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakal padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Nggone bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu melacot. Lho karo wong tuwa ora is ngonekke dengkulmu melacot. Piknik kok dipeng-pengke. Wong ki nek piknik ki nek wis cukup samu barange. Ora sok diselak-selakke piknik. Nek omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok dipentingke iki piye? Ya wis saiki areng rembug apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ngene asline susah lho, Tru. Lakon kok Bagong bangun desa iki. Amargane kowe sing gawe kok ya. Tok gawe terus mlebu streaming. Ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ah iya. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan, nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu, aku mau to disebutke. Aku pengen bangun desa, Pak. Ngandel ora malah bengok ta. Kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep mbangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nganu dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem, wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal, sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Merga kadang kala sok ana congkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep pinter njara langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom, ning cah enom ngreganono pengalamane wong tuwa.
nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji kuwi bakale apik. Nek mlaku dhewe-dhewe pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane, kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Samploke aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Ning tumrap kanggo kebutuhane masyarakat aku ki nomor 1, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandhang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong aku mesti ketok. Ngepyake para warga ora mung ngepyake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik, Le. Wis. Genduren durung duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gendel, aku mangkat sike, acah sregep kok. Iya. Ayo apik-apik. Dukoe. Ayo. Pemangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 nang pedukuane. Iya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusunku ki mbutuhke pembiayaan apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh. Ya apik kuwi. Tak unggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo sebati. Ha iya. Heeh. Ah iki kahanan kaya ngene iki arep tak luwih apike, Pak. Arep tak luwih becekke. Maksude arep tak luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kuwi mesti njaluk sumbangan. Wis ketok angger raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk, Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis ah? Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Ngene Gareng kuwi dusune sanggon-gon cah nom-nom. Doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo cah nom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwaking negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh Sinoman do ngedum. Ameh mlaku kok do dinjlok-jlokke. Ngeget-geti wong nyam. Sapa-sapa dilalake ora. Ngono, cagak tuwaking negara. Mula kepinteraning canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Ning nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning juranging kasangsaran. Heeh. Luwe-luwe nek kecanduan apa Truk kae Truk? Ha apa? Sing tok kakek aku lho cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Kuwi senengane ngarani wong sak penake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ah ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak? Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni Maria kae mesti isih nganggo wis percaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora mathuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo mbasmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunakake. Neng oknum-oknum sing isih seneng disogok. Ora do dicekeli kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho.
bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Ha iki Sena Tudrak. Lho. Saena Tudrak. Kae ora Sena, kowe iki jenenge udu Sena, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya, Tru. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebacut ngundang aku nek wis ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho. Ning ana Pak oknum, aku ngandhake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing akeh sogok hukumane mung 2 sasi 3 sasi. Bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung ki cara sok kapan arep rampung? Iya. Mula nggon aku iki, Pak. Arep aku duka. Ning apa jenenge iki? Apa, Tru? Awung Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah, struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki dhuwit, tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke apik-apik kok gleceh. Pak, sing kan dirembuk ya, Pak? Dicupet semene le padha ngudara rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu iki bapak teko, gareng teko, aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene Truk, tembunge nek ketemu sedulur ki wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dienggo. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku ki mak lunga ya, Pak. Nek ndi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono, ono lunga to. Ha wong kon minggat kok ora lunga ki piye? Ngono. Ah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dek malam Jumat kae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kemis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ha iya. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksude sing mangan-mangan ringan lho, Dek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib kae adus keramas aku. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya. Waduh, saiki nek mangan bengi bareng po. Bareng ning dhewe-dhewe aku ning karo dhek ning mburi. Oh, len juga bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku ki nek mamah maem ki suwe, Tru. Oh, untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang to. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Ndentane dombeni. Aku jijik. Oh. Terus aku terus lunga golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung. Adem banget. Aku terus ndekem nang pojokan tuk sing nang isor wit ringen. Dul desa arang adem le lho, Pak. Iya, iya. Sing ngendi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Udu sendang to, Pak? Udu.
Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Weh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa kenyono-nyonoi terus tiba-tiba ki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teka." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun, Pak. Maksude piye? Aku iki muni ulun sing teka. Engko gek tepungamu. Sapa ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun ki biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapta, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Marang jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok syarati, kudu mbok pendemi. Ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu dipa nirmala. Mir, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono wae. Esuk utuh-utuh bojoku urung tangi aku wis mangkat ning pasar. Golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini penem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gad pernah Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah. Tak takone ora ana jambu dipa nirmala ya ora ana. Anane ming jambu dresana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak? Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan, arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu dipa nirmala. Aku arep nyuwun prisa karo Bapak. Nek Bapak ki pancen prisa. Bapak ki pancen paham. Jare Bapak ki mbiyen dewa, mbuh nyata mbuh ora, ta? Iya, biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trima mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku biyen ki kakangne Bathara Guru. Wah, Bathara dosen, udu. Bathara ketua kejurusan ora. Rektor, udu. Doktor, udu. Aku Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak ora urip ning kayangane ngapa? Kok malah ning kene? Ning jagat anggere esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan ndi-ndi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala, kuwi papane ora ning donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa ki ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis bisa njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Waduh. Papane ning kayangan? Kayangan Suralaya. Well. Ketemu Cak Marlis. Lho. Kok ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wah. Budak. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak?
karo cebongan. Wah. Suralaya kok karo cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wedian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh wewangunan sing gumandul tanpa centelan, kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa centelan ki. Wis kelet-ket biyen. Apa kuwi yang diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Ah dudu ye, ha iso ora. Mandul tanpa centelan. Asli iki kuwi ora dipeniteni, ora dilem. Ken biyen yo neng kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki jane edan ora ya. Ayo mbuh karo bapak urung tau dipresake kok ya. Omongane iki waton ting celebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa centelan. Oh iya, heeh. Paham aku. Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Aku nang isor. Ah iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana Kasina Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngepruk raimu iki kok ya. Kandan-kandanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk Plempertangga Jiwa, Jambu Dipa Nirmala, kowe munggah ning kayangan Bagong. Sing ngertos kayangan, sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung Bapak Semar. Bapak, kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Pak. Kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine Bapak. Berarti aku nek nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh Plempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bapak kersa, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek Bapak mboten kersa, niku jam tangane balekke kula. Wih, kok menehi jam tangan karo bapakne kok kon balekke. Alexander Christine Hakim. Merek jam kok disebut. Alexander Christine Hakim nganti raimu apa piye? Ora kowe ngapain digluk-digluk ngantuk kok? Ora. Arang ya lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak nggih. Disuwunke Pak supaya dusun kula tambah reja, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek Bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ananging nek Bapak mboten kersa, lho Gong arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sega sing kathah. Rawe-rawe atas, malang-malang putung. Mesti kula entekke. Oh ya, tata basa ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Ngono iki nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero, beteng sing kandel. Ora sudi aku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau. Mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke pelem apa mau to? Modar ora. Syarat ora adong kok. Pelem 40-an Pertangga Jiwa, 40. Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Kusuma, Dipa Nirmala. Dipa Nirmala kula ora trima. Adene dadi anake Semar, menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Saiki kali Bapak mikir luwung diwaneni anak apa njalukke Plempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Gong, sabar Gong. Ora sak penake dhewe kaya ngono. Bapak ki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso nggayoke Plempertangga Jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timunmu kok jaga imbuh. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah.
Lho, aku ning rene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing wigati tak jak rembugan ki Bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arep kakon dadi seksi, ning mripatmu kira nekseni ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene truk malah keloro-loro atiku. Oh, alah arep nemoni lelakon apa ta ya. Petro ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Men. Oh, wis kurang ajar wi. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak omong, Bagong. Tak gayuhke. Wah, tak peluk kowe. Asli, tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu, Mar. Saking ambaning cangkemku. Aku iki nek ngambok langsung tanpa nganggo petungan rumangsane anggepe. Kosek to, nganggo petungan. Aja ngawu gawar ngawur. Mergo iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong. Jroning kendel. Parandene nalika semanten Lurah Semar Badranaya. Amangsah semedi malah dining. Nalika semanten tanara ingkang pinindeng kejawi amung rawuhipun Sang Hyang Bathara Guru. Sigra matek aji pameling senggi Sang Hyang Ismaya ya Sang Nayantaka. Sumlorot saking dirgantara praptaning Sang Hyang Pikulun Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru karo kaget kang samya mulat. Blegegekugek sadulita mel. Bathara Guru padha arja sak praptamu Manikmaya. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Kakang Semar, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana ora liwat pangestu lun tampanana nala garing kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Bekti kula katur Pukulun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan niki sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripih. Kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong. Ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cumadung dawuh Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang? Blegegekugek sadulita. Yen ana luput ku aku njaluk ngapura ya Manikmaya. Inggih mboten dados menapa Kakang Semar. Ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning merga ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan kelawan kowe, tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel. Menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng sowanipun ingkang rayipun Manikmaya. Ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumondoke anakku Bagong iki bakal dibangun. Nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Iya, mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan. Ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk liraning atimu kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ora ketang mung siji dienggo syarat srana
Ya kuwi anakku Bagong nggone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Ponokawan Bagong, dalem apa pancen mengkono ing dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekaten Pukulun. Lajeng menawi kepareng kula cumadong dawuh kados pundi Pukulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat-syaranane Bagong. Syarat-syaranane napa? Syarat-syaranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahing Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanana liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala, ulun njaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita, wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun. Lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun, Ponokawan Bagong. Yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun ora bakal maringake Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala, Ponokawan Bagong. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon caka wadana nira branang ing dados kula dipun paringi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ning bapak kudu nyembah kali sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun bakal paring Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kelawan jeneng kita Ponokawan Bagong. Piye, Pak? Wis, nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja, Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah daharaning para pepunden utawa para dewa ya kuwi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Wis rasa, Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak iki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat-syaranane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae Pukulun, nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulai ya truk. Lah ngopo ya? Wah, aku jan keloro-loro terus kakang nika diar digatekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ra tetenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno, Reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten bareng. Nek Pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka Pukulun mboten kepareng maringaken Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong Pelempertangga Jiwa kon nyolong Jambudipa Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane, sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong,
Kowe tak paringi Plemertangga Jiwa Jambu Dipanirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa Gong? Martabak. Martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokean lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Plemertangga Jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, malah dene kula disebut X narapidana. Aming sebut ning narapidana kok banggane ora jamak. Pajake penusukane, penusukan apa? Nyepelekke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin nek kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesa murid nek do tampa rapot arep nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku iki gentone para gendro. Nameng ditandhiki karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embuh. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean malah ngobong karang anu ngendi papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temumpuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuhan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi duka. Dukuhing para duka iki aku. Nek ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuhing para duka. Rumangsane ketuane duka sak Karang Kadempel. Iya, Pak? Heeh. Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok arep gawe sengsaraning para kawula? Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Ayo, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro kowe mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak itu. Ayo aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pun kecobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong pring apes. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontraca iki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak sewake to sistem barang e. Bulkit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karang Kadempel kula sing ora trima.
Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Heeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Ngene. Celeng tenan kok cah. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora metu njaba, ning kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil totoli pitike ora ngendhok. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Kuwi iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mampu mangsuli 16, kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean? Metu njaba. Mang medal sih. Mengke kula nuntuti karo sampean. Kendel ya kendel. Ning nganggo duga-duga. Wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe iki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani-wani Bathara Guru? Kae sesembaning para titah. Sesembaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan. Manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel mah. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindak iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dhae iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora wae? Wah, tuwa meng putih rambute tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak. Terke wong. Heeh, takon muhake. Ora dadi rambute brodol. Cah edan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu gagas arep meng adegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir akeh piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae meng utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Reng Wah. Ngono ya pancen. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Ming Sabagong mbangun desa. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah arep tuku lemah yo ngombar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadangkala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugihe ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih Tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau muk Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajek ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukok. Wah, kowe ndelok wayang mung ndelok gayeng tok. Amangar gayeng tok nanggap campur sari sadagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ra apa-apa. Ngono lho.
Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong traca. Saru traca sakepenake dhewe. Ning kadang kala nek iso methik saripatine omongane Bagong ki ada juga yang perlu apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Oh, ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ah iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru? Ah. Paham to kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Yo bali ya, Truk. Kuwi mang ngejak bali ora betah. Lara-lara atiku, Truk. Aku nek ora betah iso setruk tenan iki. Bagong ngomongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip. Bejo cilaka, sugih miskin. Tak pasahi karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tak slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa ki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, ya. Wis sak. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati kok titip. Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene, mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi pati, sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik iki pahlawan banget lho. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksude kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kok ngene meledak sumbune ngendi? Ah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bongok-bongok tenan. Ah iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metun, Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Kae kowe kemengkari nonton, kaya ana CD, VCD AB. Wow. Tulisane WL Klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga Laras. Karo ngisor dhewe Sehono. Iya iya. Tak setelke, tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon ambing-ambinge dipejet. Nggon abang-abang. Kuwi nek dipejet biasane sok yung ngono. Terus metu Pak Jenat. Nek anune metu apa nih? Kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Tru. Wis. Duwe ta Tru kowe duwe nang omah. Syukur. Kok pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek gareng cethok ora iso ngomahe elek banget. Ya Tru mulih ya, Tru. Ya mulih terus. Aku kok keloro-loro tenan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya Tru ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono, Tru. Oh iya. Nah nyetel tuku ana pulsa ya, Tru. Wah.
Ae padha karo ngebot-boti aku. Ame nyetel penganu kok nungkoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Heeh. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kowe iki ora sopan ngono DC adine ngene kok nesu. Alah. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke nang kalayak rame. Ora ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku mane nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngau senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Kowe kono, Pak, ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing min karo plus digathokke min karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Truk? Ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagungan karo wong ra duwe tur wong goblok ki mangkel aku, Pak. Heeh. Wis ngono ge mangkat, Pak. Iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Warga lara duwe El Klasik komplit. Nganggo kendang sing dimiringke kae. Wah, ora mung sing miring ora mung kendange. Sing ngendang wae miring. Apik Pak pokoke. Nyetel engko mung kari goleki nggon set A set B. Waduh. Engko mung kari mejen nek arep kepengin lagu kelinci ucul ya nomor 2 ya, Truk. Ya. Nek arep kepengin gelang kalung ya nomor 4. Ya. Nek arep kepengin gerajakan cara Banyuwangi sing B. Oh ya. Aku weling karo kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka ora iso nulis kok. Ya. Aku tak mangkat maju nang pabaratan. Bapak men nyetel CTB. Ya. CTB. Ngono ya, Pak. Iya sing ati-ati ya Bagong. Ning nek kala aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa kowe mlayu ning bapak. Siapa? Ya saiso-iso tak tandangane engko ndak dikira aku ki wong loro saudon telu saurupan. Berkencong marudaya. Pak Pong, Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe? Wonten menapa, Di? Teko Adi Pramesti Bathara Guru ngawi sanggaring para wadyabala. Para putra kadewatan. Malam menika mapan wonten ing Janaloka. Menika wonten wigatos menaka parenga ingkang ngraka ing sithik paudal-udal kababaran ingkang sejati. Nadyan kula cemadhong dawuh, para mawu kula ingkang putra pun Bathara Indra cemadhong dawuh. Para mawu kula pun Bathara Brahma cemadhong dawuh. Rama Pukulun kula pun penyarian cumadhong dawuh. Rama Pukulun nadyan kula ugi cumadhong dawuh kados pundi pawartosipun Rama Pukulun. Kakang Narada, menawi dinten samangke anggen kula ngirit sangganing para wadyabala sayekti namung nuhune timbalanipun Kakang Semar. Kakang Badranaya wigatosipun nggadahi moga kepengin nyuwun pelemretangga jiwa jambu dipunirmala. Nyuwunaken atmajanipun inggih menika pun Panakawan Bagong. Anggenipun badhe ambangun desa nanging kanthi syarat srana desa kedah didun tumbali. Mawi pelemretangga jiwa lan jambu dipunirmala Kakang. Inggih lajeng nuwun sewu, Di. Mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrat. Jernyatanipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayewangan duk rumiyin. Malam menika kapernak kadang werda paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun pepertaga jiwa lan jambu dipunirmala menika nuwun sewu menika mboten bab ingkang awrat. Inggih Kakang Narada. Namung menika dados pancatan gegayuhan kula. Gegayuhan dika Adik Guru kados pundi? Salumahing jagat kurping langit menika namung setunggal tiyang ingkang mboten purun tata krami kaliyan kula. Mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru. Miwah mboten purun ginakaken Subasita kaliyan pun Bathara Guru. Sinten? Inggih menika pun Kakang Semar.
tumuli Bagong anggenipun nyuwun pertangga jiwa jambutipun nirmala menika kula ginakaken pangrika daya kula badhe maringaken pertangga jiwa lan jambutipun nirmala nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kanpun Bathara Guru Kakang Narada adalah berkencong warudoyong pak pong buk bolong kali cudhe sapa sing gawe kula nuwun mapunten menawi ngaten kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan jalanan paduka Adi Pramesti Bathara Guru badhe ngendhak dhateng wingking Raka piyambak inggih menika pun Sang Hyang Ismaya Miladi sampun ngantos sak mangke para Jawata menika kewirangan awit adiku nuruti dhateng gegayanipun Adi Pramesti Bathara Guru inggih menika kepengin dipun sembah deningipun Kakang Ismaya namung nyatanipun Adi Guru kedah emut bilih Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah lan paduka Adi Pramesti menika mboten nama aneh lan sampun sak trepipun lah kok malah paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun pangapunten lho dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah lan panjenengan nah nuwun sewu menika mangke mboten saya kedadosanipun lho Di menawi Adi Pramesti Bathara Guru saged kula emutaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya jagat menika papanipun titah kula lan panjenengan menika dewa sampun ngantos nyampuri urusaning para titah Kakang Narada malah nggih kula nglempahaken sanggaring para putra kadewatan menika sayekti namung badhe kula dawuhi supados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lho, dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayiwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kalian kula. Dalah apa ta? Nembe kemawon kula munjuk atur samenika panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kalian panjenengan mboten. Nek merga sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama. Lah Bagong minangka dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dhateng derajat pangkatipun tiyang sepuh. Ngreksa dhateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun mboten nama mokal. Menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Bagong. Monggo kula dherekaken kondur kemawon methik pramertangga jiwa jambu dipun nirmala. Bagong dipun paringi supados rancak wewangunanipun inggih menika pun pringapus papan pernahipun Bagong. Kakang Narada, menawi Kakang boten sarujuk, menawi Kakang boten mathuk, boten menapa-menapa. Nanging Indra Brahma Yama Dipati penyarikan sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat. Rumaos sampun dipun kilani dening pun Bagong dene kula ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah semantah. Nah ngaten Adi Guru tetep badhe ngleksanakaken lho badhe majeng anggen paduka nedya ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana lan dawuhan anak-anak kula para dewata supados besmi papan dunungipun Bagong. Menawi ngaten nggih kula semanggaaken. Ning tunggak waru godhong dadap mrada lameru-melu ora melu garap. Dipun sengesaken menawi wonten wirangipun sampun ngantos nyambet ing Raka Siti Bang dal-dal. Kula trimah wangsul wonten kayangan kemawon Di. Indra wonten timbalan, Brahma wonten timbalan mulun, Yama Dipati wonten timbalan. Penyarian nggih wonten maring adawuh Rama Pukulun. Ora usah walang ati. Mara gage gunakna daya pangaribawa, papan pernahe Bagong diobong yen perlu di bumi angus. Yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane kerincungan sikile. Gawanen menang kayangan bakal ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Kula nistakaken dawuh nggih pangkatipun ing putra pincang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkato dina iki Bathara Indra. Siap lho, Tru. Iya, wis rasa kuwatir tak ewangi le. Aku nek karo kowe percaya, nek karo kakangku sing nomor 1 iki ngewangono wong mripate kira ora mesti ora iso bakal ngewangi to. Mulai ya, Tru ya. Sakit temen. Sabar-sabarke ya, Reng. Aku kelara-lara terus. Kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene, Tru. Iya. Apa sumbut karo janjiku? Heeh. Bapak wis to setelke? Wis. Kono dilek kono nek entek diwalik. Lho. VCD kok diwalik. Sing diwalik TV-ne.
Ming sing do nyanyi do gogrok kabeh. Heeh. Tak pethoke ya, Tru. Ya wis kono ngati-ati, Gong. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dunungku arep digawe geger karo para dewa. Wis tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi, Tru. Wis ora bakal tak tegake le, kowe cah adiku cah bagus dhewe kok. Ana wong kok sikile sakilan ora kambah lemah. Tukang sulap kowe. Wis. Aja ngawu gawar ngawur. Kita takon lawan panjenengan ulun Bathara Indra Bagong. Weh, lha iki pancen Bathara Guru ki ora mung lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku. Ning pancen lahir batin ketok iki dewa Bathara Indra. Dasar pranyata. Bagong. Nun. Semar kudu nyembah kelawan wong atuaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kelawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk Pelemrtangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala. Nah yen kowe ora kepengin entuk Pelemrtangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala, aja takon dosa. Papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Pono kawan Bagong. Kagat risang kapirang murin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana Wis dadi niating atiku Ndra. Lho. Ora basa karo aku. Abokar gelut kok basa. Nek wagu panjenengan wantun kali kula. Ketiban asta kula. Ah, ora wangun gelut ki ya sapa anane. Nek kowe niat arep gawe geger dusunku kowe arep bumi angus, aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat dibantanganku kakon tinjung akhirat nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Ayo maju sejangkah. Kowe maju secangkah, aku maju secangkah, terus istirahat di tempat. Wah, aku omongan karo wong edan ki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang. Ayo maju, rena pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dunyambak. Lho, dewa ki ra ndi sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kejeng kok ora perang. Maju, lah ayo. Iki merganing patimu. Kene merganing patimu juga. Wah, geleng. Para dewa.
apa sing teko kira ki? Nendi reng? Arep mulai aku terus. Mulai. Bola-bali kok arep mulai bae. Aku muni arep mulai kok ora mulai-mulai. Wis kek mulai prung ngono nek kira-kira Bagong ora seneng apa? Aneh to. Aneh piye? Ben ajaib piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku gledak. Loro gledak ya, Pak. Terus candas aku diantem meneh. Ah santu aku ancang-ancang aku. Sing anyang-anyangan. Ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kaeloaning jagat gawaning para dewa, Tru. Tanem ki ra kena lho. Dewane. Heeh. Kaya nganggo aji lembu sekilan. Oh. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandhani karo bapak. Nek dewa ki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa ki aja dodo munggah, luwih-luwih nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungsa, kana dewa. Terus ngantem? Nek ngantem dewa ki dodo medun sekitar peteng, sikil, pupu, kempol lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh. Antem jajamu gletak betot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Mingke, Tru. Iki asli lho iki, tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo aku. Aku ora muntir sisi karo kowe. Ayo, nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Diantrane panjalmane apa ya? Elok tenan. Aku dadi kowe pasang Jaya Kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Elok tenan. Iya sabar. Ayo nganemu. Legane atiku iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa, kowe menungso. Bapak Semar. Nyuwun perlindungan nggih, Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paring ana kekuatan, paring ana daya kasantosan. Ora sak dadak kowe ngedumel. Ayo, walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dening aku kowe. Waduh. Modal ora kowe. Kapamu kapan kowe? Dian. Gugu karepe dhewe. Waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong sajae wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapak ning ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodo tutunggon sira. Enggak napa. Terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Lah kok dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe. Woi, lah Bagong ora ngalak jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote dawa banget kowe. Takon karo aku Yama Dipati. Yama Widuri. Dipati. Yama Dipati. Iya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namung jabut untu kulina. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku panggal kayani mati ya. Ayo waduh Bagong pegat modal ora
ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ha iya. Mula merucut. Halo kae. Bathara Brahma kok. Bathara Brahma. Wah, nak nyiling go nyumet rokok. Kok Bathara Brahma nyiling go nyumet rokok ora? Dewaning geni to. Iya. Bagong, Nun. Kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ora wedi sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo kamu. Terus siap, Terus. Terus anu apa jenenge apa jenenge anu apa jenenge? Kuwi lho sing digo nyemprot lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku, Terus. Siap-siap tenang ngene. Ngono ra metu digedhek cengele, Terus. Ayo ngono ya. Mati dening aku kowe Ponopahan Bagong. Kaya ngapa kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong mburiku. Ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki garengane. Mati ya. Lek gawe blumbang kejembaren. Lek gawe aku arep mlumpat mah kecemplung. Terus gentane sik tak adus. Wah. Iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Mung mabyur-byur. Gareng ae. Gareng celaka matane kowe kewalik ngono kok. Arep mulai aku. Ambok ge mulai ket mongko ge mau arep mulai ora. Lah. Gugu karepe dhewe manus maling jajanan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Kok mundur? Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya kok. Mesti menangan. Terus saiki apike? Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wis ora apa Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo Pak, ketuaan Pak. Kakang Semar. Apa Bathara Guru? Bagong sampun damel wirang kula. Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadhewaken mila dinten sakmangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong.
tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kok sik to? Sing luput kuwi kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora keteng sethithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe mung dijaluki pelemper tangga jiwa jambu dipunirmala kok awel, Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong, Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong ki wong mersal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, tresna karo bapakne. Ngerti bapakne arep didak martabate, Bagong ora entuk. Didak martabake, Tru. Ha iya. Lalu wong dipangan ya. Martabat. Kowe cara sekolah cerewet. Ayo mulai, Tru. Nek loro-loro tenan gareng bengi mesake tenan. Hah? Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar, Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun boten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep gawa arep kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewowegen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep cemplungke kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Pak, aja, Pak. Wis gek menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Go. Aku ki wong ora tau mlebu gedang, Tru. Nek Semar mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplungke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Wis iki. Candra Dimu kuwi apa? Kulan renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungsa. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Wong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kowe arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemplungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok, Pukulun. Kula iki saged dados lirunipun adik kula, Bagong. Kula cemplungke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha wis ora ana gunane kok kowe urip ning jagat iki. Mulai ora. Biar mulai wae. Ora betah Tru. Suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanthi teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong. Sampun maneh Semar kali Gareng kali Petruk. Aku ya sago. Bagong kowe ora usah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dadi tumbal ra apa-apa, kakangmu Petruk Gareng. Mlabuhi kowe ra apa-apa, sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis go kari ning omah. Wis kono gedhe menyang. Lho. Kok malah to susu-susu to? Menggalek ping bapak Petruk Gareng. Iya, aku Petruk Gareng. Wis kono mangkano. Nang bojomu rasa dijak. Ra. Ada pateni. Mulai ya, Tru. Ya ayo. Mulai ora. Menawi ngaten tetelo sampun ikhlas monggo. Kula kanthi minggah wonten ing kayangan. Nala Gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Gulu mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe. Bagong ditutuke le bangun desa rasa mikir, bapakmu rasa mikir kakangmu. Wah. Kok dadi kaya ngene lelakone iki.
Terus aku kon ngopo wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petro Gareng isih lumayan isih iso tajak ngembat abot entek ning pakaryan amis baci ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplungke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petro cemplungke kawah ya mati. Aku ra ento nangis. Aku ra ento nangis. Aku kudu tetek tanggo-tanggon. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petro. Arep suwan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werkudara nek nganti aku krungu kula ajeng bangun desa. Bagong. Dapure kaya aspal. Bangun desa gecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine. Bagong. Kowe ora iso njaga bapakmu karo kakang-kakangmu peda apa wis suwita ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nendi ya apa golek dukune apa ya? Ane kok mah dinahi nomer. Monggo aku wis ados kok ngene ora tau tuku ya ming kala-kala titip. Wegah. Wes. Wah iya. Wah. Ayo. Kelingan aku. Aku sing duwe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok. Adimu arep dipateni karo adimu Manikmaya. Kowe nek ra iso ngewangi adimu, tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorong e. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut ning wi. Kan kembak-kembik kok sithik-sithik. Aku mangkat ning nggonamu ya aku sing teko Tegok. Aja kaget ya sayang. Ana apa Tegok? Kok kaya ora dadi karepmu, kowe anggere tak kancani tenguk-tenguk kok mesti nglungani, anggere lungguhan tak jejeri kok mesti endo. Jane eneng apa? Jare mau janji dina iki golek ngengeran Swita Nalindra Sabrang. Aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa ki piye? Nek ana perkara omong karo aku Tegok, aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kowe mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Lum. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir. Sedulurmu ki sapa? Wong ya ning urip ning alam padang ki ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya akeh, nek sedulur tenan ki rak ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jane di sedulur ning donya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalor ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya, adikku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngapa? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki tratapan, sir-siran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau nggatekke karo adikku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luwih karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak prau cilik. Seneng banget ngguyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane. Bengawan mau banyune banjur gedhe. Wekasan praune nglimpang. Prau nglimpang Semar bengok-bengok
nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku. Lung. Aku kok tratapan kaya ninggal jejabang nang tepining Balumbang ya, Lung. Apa arep ana lelakon sing ngembet karo uripe adiku Semar? Saiki ngene. Terus nek upama kowe arep apa? Wong ya papane adoh tenan, dadak nyabrang segara. Ya nek mangko Semar ki tok tulungi ki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane karo Semar ki 10-an nabat ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih kelingan karo rupane Semar? Lah ya isih Semar karo aku ki rupane ora bakal malih. Ket biyen medhun ning donya ya wis kaya ngene iki. Ora bakal owah. Lah mula kuwi aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakokke eneng perkara apa lan ana wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik, ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan puspa tajem utawa kadara dasih. Impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti iki ora tak tanjihke mengko ndak aku kleru ya, Lung. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora ndidit nggo numpak kapal ya ngerake debok. Ora modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak arep ngapa meneh? Wis yo tak turuti engko nek wis rampung perkarane ndang golek ngeran meneh, Gok. Ing Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna mbal wacana kasaru ingkang bengok-bengok saking katebian nenggih atmajanipun Kelurahan Semar nenggih Kelurahan Bagong mangono pangudas maraning Indriya. Pakde Tommy. Kok kaya suarane Bagong. Kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ndelik mantek-entekan iki. Wong iki gayane njaluki apa-apa wis bar tak kei jam tangan barang. Isin njaluk kalung kesehatan barang. Monggo Bagong. Wow. Wacagak. Bagong. Aduh, alhamdulillah. Togok ora lunga. Aku sowan ya, Gok. Wah. Aku sowan ya. Ya rene munggah kene nggih cah bagus. Wah, selamat datang. Lho. Kuwalik ora. Rene munggah kene. Heeh, wah, aku ngaturake sembah sungkem siwa ndekem tak antem ya, Pak. Ya. Bagong lho iki. Heeh, wah, jan. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Ya tak tampa. Ae cindil mburimu kae isih urip ta? Kowe ora sembrono iki Pakdemu mbilung. Pakde Bili, bilang. Pakde Bilung aku ngaturke bekti ya, Pakde. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Oh. Omahmu apik saiki, Pak. Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak. Oh. Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis. Apik tenan jan, Pak. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinehi gebyok. Oh. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok, Gong. Aku ora tuku kok, Gong. Ya ora apa-apa jeneng peparing ki kudu diopeni. Oh. Engko tak gawane ya, Gok. Lah. Wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gok. Oh. Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Ambiyen ratune jenenge Wirambana Dewa. Ayo. Ayo.
Kowe dioleh-olehi jam kae. Oh. Wah, apik. Nganggo jam rasa titut glung titut. Manuke metu to. Oh. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora aneh-aneh senengane omongane iki tertrebung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakde Milingko gawe wedang, Pak Gok. Ngelae aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ra masalah, waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Wong cah iki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, Apa? aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasah nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Aku entuk sasmita sekrate bangun desa kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun ning dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisruh. Bathara Guru iki. Sebabe Tak jaluki pelem pertangga jiwa ora gelem ning njaluk syarat. Bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelem pertangga jiwa, Bathara Guru tantang, Dik. Wah, Bathara Guru iki to tantang. Oh, ngece to, ngece. Karang Togo ki nek omong ngene iki. Apike cangkemmu tak tukune, Gok? Wus. Lambe arep dituku ora. Terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Masa? Weh, domongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yamadipati, Bathara Penyarian. Pacare kowe kalah karo aku. Ha iya. Mundur aku lapor bapak. Aku arep dibondo karo Bathara Guru arep dicemplungke nang Kawah Candra di muka. Bapak ra oleh. Wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi suliye. Bagong aku patenana. Wah. Bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Bathara Guru munggah ning Kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek Pakde sing menyu. Wih, ngunake Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyantune Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi biyen sekondhok. Wih, Dian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke iki ya ndok lumrah. Wah, tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot. Le ngeden tenan ngrekoso. Lah ndok mau kulite dadi aku, putiane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa ditulung. Rasa tok tanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejamaya, bapakmu jenenge Esmaya, sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manikmaya. Aku gumun ya kok, Manikmaya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critani kok. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya. Kuwi didadekke jalaran Manikmaya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kok?
Bathara Sang Hyang Tunggal. Eyangku. Heeh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Wis nasibe kok ya. Terus Dilaporke Kanjeng Rama Kakang Tejamaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sang Hyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa. Nek Togog utawa Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso to, Gog? Sik to. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki merga budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wow. Isine gempalaning gunung to kae? Heeh. Sesuk arep tak plotot tak nggo uruk. Lho. Malah diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manikmaya dadi dewaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi dewaning para dewa. Ane dewaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme Gog. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Lara ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku wae. Ha iya. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe sisa crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung Gog. Kowe munggah ning kayangan Manikmaya seneni. Manikmaya. Semar balik ki. Ora ono balik untal ngono kok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Gog. Lara ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulya kono malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ora mulih ya, Gog. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak, swarganing wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa. Aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu. Kowe munggah ning kayangan. Atene modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku wa. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho gak aku. Nggon tak dandani wedok tak kon ning prapatan. Ora, ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dielekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Kesusu malah misoh aku. Berarti aku arep dandani Raden Janaka. Heeh. Asik. Wah. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggawe cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak pliter simbok siji. Ha iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe tata-tata sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta? Tak dadekke Raden Gatotkaca. Siap. Terus aku munggah ning kayangan ya. Ha iya. Oke, jos iki. Ngene ora aku kok le malih piye? Mbuh aku ora urusan. Ora usah malih ra apa-apa wis benteng kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wae. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat ta munggah ning kayangan obrak-abrik kayangan ora balekke bapak. Yo. Tata-tata ya, Gong. Heeh.
Piye, wae kok ora gek mulak malih iki? Ora ra krasa wengi. Kowe iki wis malih. Masa? Iya. Kono ngilu ning jero kono. Tak ngilu sik. Aku ora percaya karo lambe torong. Waduh. Wah. Diane gleleng tenan aku. Wah, nuwun ya, Gek. Iya, padha-padha. Waduh jane iki. Jos tenan iki. Ndok suarane ora ngono kuwi. Tegek. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske Tegek. Wah, Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam perjiwatan baya mira baya ingsun sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah aku nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kaya Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya Tegek, rasa nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku ming takon sak lumrahe Tegek. Nggih, pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya Tegek, aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning kayuwangan Tegek. Nggih, ngatos-atos. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing. Wale. Sak karep sampean ajeng ngangge gendhing napa? Jublak suweng ting glenter. Sik. Raden Janaka niku paring ora nganggo pangkur utawa nganggo suba kastawa. Suba kastawa sing piye Tegek? Nalikane rae dalu cangkemmu bliru. Cangkem gedhe kok kon crita ora? Wis rasan dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan Tegek ngatos-atos. Mulat mara Sang Arjuna Ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuni lan padha katang ayataya. Iki sula apa? Tegek, aku bingung Tegek. Oh, dadi Janaka kok ora positif ora. Gendang cekak-ceket. Yo kancane gise gembira, rera-rera banyune segara. Janaka kuwi ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Tegek, iki ora ana pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi Tegek. Wah, jan sampeyan niku pripun to? Ndang budal iku ana apa perlune? Nganggo srepek lasem slendro patete 6 Tegek. Nggih, pun rika ndang cekak-ceket. Ndang budal teng kayangan. Aku njaluk pangestumu ya Tegek. Nggih, ngatos-atos. Tak budal neng kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe. Mbok rasah metu. Sia-sia ora. Mulih wae aku. Mulih apa ora? Aku budal ndhisiki lagu Tegek. Ngatos-atos. Wah, iki ngopo? Ora ono apa-apa kok diantem.
sangkut niku sampean. Sono wak plintong sirahe tenan. Ngethaki wong tuwa. Cakel deng iki. Lali aku. Dadi satriya arta bungah-bungake. Kejegluk ngambah dirgantara sumusuping imai mantok sumusuping tengah-tengah ben sigra dedel ngambah dirgantara sowan ana ing kayangan Suralaya. Bukulun. Aja lali aku kok swara Bagong terus ta ngono. Bukulun. Kula ingkang sowan Bukulun.